بسم الله الرحمن الرحيم وعات وثمود وأصحاب الرَّسِّ وَقُرُونًا بين ذلك كثيرا وكلا ضربنا لَهُ الْأَمْثَالَ وكلا تبرنا تَسْفِيرًا ولقد اتوا على الْقُرْيَةِ التي أمطرت مَا تَرَسَّوْا أَفَلَمْ يَكُونُوا يَرَوْنَهَا balakan walayar junan nusura wa'atan ewaskur lan inggil-inggo sira Muhammad ngelingno sira Muhammad to inggo sira Muhammad adan ing kaumat kaum ahudin tegese kaum nabi hud tegesi, nabi wa samut lan kaum tegese kaum nabi wa ashabir rusil lan pira-pira penduduk kang duweni sumur utawi rasun iku ismu biire iku jeneng sumur wanapihum tenabine ashabur rasih kilau den dawono suabe tenabiku suab wakilan dida dawono tenabi wiruhu liane suab kanu ana sapa ashabur rasih ku kok udan iku wong sing lungguh-lungguh haula ana ing sisi kiri kanane utas sisi-sisine van fanharat mengko runtuh apa albiru bihim kelawan kabeh kelawan ashabur rasih wa bimanazilihim lan ngeruntuhna kelan As omahi ashabir rasi. Wakuru nanan piro-piro generasi, akwa mantegesi piro-piro generasi, bena delika antarane mengkono-mengkono kabeh, beberapa generasi antarane kaum-kaum sing dirusak, kang akeh Ei bena adin tegesi antarane kaum at, wa ashabir rasi lan penduduk rasi. wa kullannanna ing saben-saben suci saben dharap nggawe ingsun lahu maring kulan ailil kuli alamsala ing pira-pira al amsal pira-pira perumpamaan pira-pira teladan fi iqamatil hujjati ing dalem napa iki jumenengna no hujjah utawa ndirekna no hujjah hujjah niku argumentasi kebenaran alihi mangalahno ning pira-pira kufar Falam nuhlikhum mongko ora rusak ingsun hum ing kufar ila badal ingdhari kecuali sausenge ga iperingatan. Falam nuhlikhum mongko ora rusak ingsun hum ing kabeh ila badal ingdhari kecuali sausenge ga Wa qul lan tabarnat fitira. Wa qul saben-saben swici tabarnang rusak ingsun tadiran rusak tenan. Ahlakna rusak ingsun rusak tenan. Kena apa tak rusak bi takdhibih sebab oleh gorohna para kufar anbiya'hum ing para kufar. Walakat ataw lan teman-teman teko sapa kafir Makkah, ya e marot tekesi liwat sapa kufaru Makkah, kafir Makkah. Alal qaryati ing kampung. alati kang umtirad kang den udani, kang diberi hujan sapa qaryah mataraso iklan udan kaelekan, manane udan azab. Utawi lafat umtirad matarasau igu masdaru sa'a, iku masdaril lafat sa'a iku sa tekesai kelawan waktu. Wayatiku yaiku Usma Qurau Kaum Luth niku gedhe-gedhene kaume Nabi Luth. Fa ahlakam rusak sapa Allah Allah ahla ing penduduke kaume Nabi Luth li fiihim krana le kaum al-fahisyata ing barang sing Afalam yakunu yaruna ha ono ora kufar Mekah yuara ono ngingali sapa kufar Mekah ing kaume kabeh fisafarihim ing dalam kaum Mekah ila sami maring syah. Fayatabiruna mongko gelem iktibar sapa kafir Mekah. wal istifhamu tisifamri takriri krono takrir bal layarjuna nusura bal kanu bare ana sapa kufar iku layarjuna iku ora podo panane ora berharap terjadi nusuran ing anane kebangkitan sangka kubur yakhafuna tegese ora kuatir sapa kufar nusuran ing kebangkitan sangka kubur baksan san tegese tangi sangka kubur fala yuminu namung iman sapa kufar Wa idza ra'au ka iyattakhizunaka illa huswa Wa idza ra'au ka lanalikane ningali sapa kufar ka ing sira Muhammad iyattakhizuna eh ma yattakhizuna mengko ora ngalap sapa kufar ka ing sira Ora memperlakukan kufar ning kowe illa kecuali dadi bahan ejekan mahzuan bihi tegese den nyek sapa bihi al maksudnya Muhammad Yaqulu nang ucap sapa kufar ahadalladzi fa'atallahu rasulahu Ahada ana ta uta iki wa alladhi wong ba'ata kang utus sapa Allah wa rasulan ing rasul. Fi wahu ing dalem kleme utawa ngaku-ngakune Muhammad iki jare wong kafir iki muhtakirin hale eno ana kabeh mare Muhammad andi risalati saking ngaku rasul. Ingka dalayudiluna in meh meh in sedune kelakuan mukhaffafatun minasakila. Sangka kata innahu maksude. Wasmuha ti sime in mahdufun din buang innahu tegese sak temene Muhammad utawa sak temene kelakuan iku kadha iku meh meh sapa Muhammad. Iku la yudil na yuk tini nyesat Muhammad na ing Yusrifu na dikisi ngingguk na sopa Muhammad na ing an Alihatina, sanging Sangking piro-piro sesembahan kita Lawala an sobar na alih ha Umpamu ranyabari kita alih ha ingatasi Lasor rofana an ha Yuk tini ngingguk na Muhammad na ing anha an ha sangking alih Wata Wala dawu wa ta'ala wa sofa ya alamun Lan bakar ngerti sopa kufar khina ya ronan alikani ningali sopa kufar Ala adha bengsik so iyanan kelawan nyata fil akhirat dinam akhirat Wong kafir iso ben rahman adallu Man iku ad sapa? Man ikute sapa adallu sing wis sesat apane sabilan dalane. akhtau tekeseluwe salah apane tarikan Ahum sing salah kufar amil mukminuna utawa wong mukmin. Bon kula terangaken nggih masalah-masalah tiang kafir Mekkah nggih. Kafir Mekah niku kafir Quraisy. Nggih kafir Quraisy niku turunanane Sayyid Adnan. Nggih mbah bae kancine Nabi. Terus nak sampean ngaji di bak ngaji ya, ngaji di nopo berjanji ya wonten uh, wa ba'du faqulu huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Terus sawi terus Abdul Muthalib bin Hashim. Saat terus terus, terus di antara mbah bayi Nabi tok kusoi. Sumia bi kusoyin litaqasihi fi biladi kudo atal qasiyah ila an ahdahu wa ta'ala ilal kharamil muhtarami fawahamahima Dados mbah mbahe kanjeng nabi niku termasuk wong sing seneng lungo Jadi kusoyin itu maknanya wong sing seneng lungo aduh Gih, Kusoyin itu maknanya wong sing seneng lungo aduh Lalu lungo aduh ini ku penting perkara ini didamel sarana pengiran kanggi tiang-tiang niku Banyak seni kaum-kaum sing tahu dirusak Ini ku perjalanan Mekkah ke Syam. Syam ini ku Syria, Libanon, Jordan. Jadi misalnya kaum Sodom, kaum Nabi Lot ini saat ini di daerah Jordan. Oke, orang saat ini Mati. Ini ku kaum apa? Sodom. Sodom ini saat ini di daerah apa? kaum Ad, ini ku saat Yaman. Jadi Kholi Nabi Hud niku ku tengkuti Yaman. Mohon kula dudana geografi seri ini ya. Jadi, Hud, ini Ad ini pun Yaman. Ibu kotanya Rian Ahkof. Mulanya disebut, Wadkur Akho Ad, Iz'ang dhara kaumahu, Bil Ahkof. Apa? Ahkof. Ibu kota Yaman apa? Ahkof. Jadi, Iz'ang dhara kaumahu, Bil Ahkofi, Wakot kholatin nuzuru min bayin wa min khalfi. Mohon kula balik ini malik Samut niku nabine saleh. Ad nabine napa? Hud. Niku Hud sakniki teng Yaman. Mulane khale Nabi Hud niku ruwah. Sesaman nak kepenak kali khale Nabi Hud muruputi Yaman niku khali pas pasnawa Ruah. Lah Islam teng Indonesia niku riyin disebut Wali Songo. Wali Songone rata-rata zuriyae Nabi. Songko dinasti Bani, Basa Iban. Sehingga Wali Songko itu tidak no kirim dungu mati ku ruwah Perkara ini khulih Nabi Hud ini. Ruah. Ini cerita sejarah. Lariin Yaman ini, nanti nama ini Maut. Mergo kota mati. dadi wong Arab, nanti dari Yaman Khadra Maut. Khadra itu teka, Maut itu mati. Dia dianggap kota mati. Jadi ini apa? Maut. Ibu jadi kota mati selawas selawas kanjeng Nabi pesen kue oleh Mororono nak iso nangis atau ibadah nak ora rausa selawal zaman pertama sing nenggoni ku zuriyai kanjeng Nabi gini ku Ahmad al Muhajir sinten Ahmad al Muhajir terus Ahmad al Muhajir manggen teng Yaman terus nama Hadromaut mulai dibuang bergowong soleh soleh Habib yang alim alim seneng tafaul darani nabo Yaman terane Yaman mergo sisi kanane Ka'bah. Mulane bingirane Ka'bah sing papat ku diantarane disebut rukun napa? Yamani. Mergo ngarah ning arah napa? Yaman. jadi Dadi kekuduran. Terus mulane zuriyae Nabi ngantos samangke paling kathah ketemu ning Yaman termasuk rotibul Haddad tuh Sayyid Abdullah napa? Haddad ning Yaman sing nyari ihya'ne Sayyid Zebiti. Nggih iki tiyang Yaman Zebiti iku daerah napa? Yaman. Wong di saniki. termasuk Habib Zain bin Smith ini riyan rahin teng Jakarta teng Bogor tapi sak mangke urip teng Yaman dados manturi Habib Bader Habib-habib alim niku saniki sing moncer kene Mas Umar Hafid niku nggih Budhi Yaman Habib Salim Asyhadiri ge Yaman